Menyuramil fanati malam yang sore malam yudok kau yatim kada alam ibadah di nabi ya alani nuna rok awatati nawatatauna halil jasbi wan nasbi siman kalam takunili tarumi matlama kalam minal asma imam kal Mustafa wal murtaqim makarimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه المعالم والمراقيو لا يعرف حقائقها إلا لسالكون إلا سالكون وجدانا والعلماء إيمانا وتصديقا فإياك والتكذيب بآيات الله. Wahadihil ma'alimu utawi ikilah piro-piro tetenger utawi ikilah piro-piro tetenger wal marokiyu lan piro-piro nggon munggah wal marokiyu lan piro-piro nggon munggah ikulah ya'rifu ikulah ya'rifu ora weruh atau ora ngerti hakiko hae pira-pira hakikate ma'alim lan maraki sapa illa salikuna angin pira-pira wong kang ngambah dalan akhirat kabeh sapa illa salikuna aling wong kang pira-pira wong kang ngambah dalan akhirat kabeh wujudanan kelawan nemu temenan artinya ngerteni sing secara detail maksudnya ngerten jadi layak rifu hako ikoha ila salikun lenek salikun iso ngawarui secara detail wal ulama'u para ulama imanan kelawan iman wa tasdikon lan ngistoaken atau beneraken fa iya ka mongko wedya sapa sira fa iya ka mongko wedya sapa sira wa takdziba ing gorohaken watak riba inggorohaken bi ayatillahi kelawan piro-piro ayati Allah nek sirong gorohaken artinya gak ngandel karo ayati Gusti Allah ya fatakuna mongko ono sopo siro iku minasumi saking golongane wong kang budek iku minasumi saking golongane wong kang budek al bukmi tur kang bisu fizulumati ing dalem pira-pira peteng fizulumati ing dalem pira-pira peteng jadi orang ngerti ini niku diibarat to kaya dene peteng wis wong niku mripate garah kupinge gak krungu manggon nang gone panggonan sing peteng pisan lho ngaten iku tumpak nek wong gak apa nggih
gak ngandel karo dewi Gusti Allah lho ngerti walam makanalan arikalane ono sopo almazkuru zat kang den tutur iku laya juzu ora wenang alaihi ingatasi mazkur apa sing ora wenang artine nek terjadi menjadi muhal lho ngeten apa wasful fakti nyifati kesepen jadi nek Gusti Allah dhewe kok gak ngerti muhal maksudnya walaya juzun iku ngoten wal adami lan ora ono sebabe napa sebabe wala yamna ulan ora nyegah ing mazkur zat kang den tutur nika wau apa hijabun aling-aling wala yujawilan ora mengku hi ing al-mankur apa makanon panggonan wala yastamilulan tegese ora mengku alaihi ing atase mazkur apa zamanun mongso jadi cara kasarane Gusti Allah niku gak manggon gak ketatrapan nganggo wektu lek utane nek nang nggone dawuh liya dewe Gusti Allah mujud niku ngangge dawuh kun fayakun lho ngoten dadi gak nganggo nang di panggonane apa bahane kapan mangsane insyaallah alam ngoten wala yastamilulan orang mengku alaihi ingatasi al-mazkur apa zamanun-zaman sehingga wala yajuzulan orang wenang alaihi ingatasi al-mazkur apa al-ghaibatu ora ono biwajin kelawan swiji dalan biwajin lawan suci dalan wala yatasifu lan orang persifatan sopo al-madhkur wala yatasifu lan orang persifatan sopo al-madhkur biwah bihawa disil muhadisina lawan anyare perkorokan dan cerita akan kabeh bihawa disil muhadisina lawan anyare piro-piro perkara kantin ceritakan kabeh sehingga walaya jeri lan ora lumaku alaihi ingatasi al-madhkur walaya jeri lan ora lumaku alaihi ingatasi al-madhkur apa sifatul makhlukina piro-piro sifatnya makhluk kabeh wa utawi al-madhkur iku hadirun dan kang maujud atau dan kang hadir atau dan kang maujud apa nih ainan ketinggalani wa maknan lan hakikatin atau wa maknan lan maknane wa syahidun lan zat kang hadir wa syahidun lan zat kang hadir utawa kang ningali sirron khale samar
Banajualan bisik-bisik izhuwa krono utawi al-mazgur ay Allah kang ditutur niko wau iku al-qoribu dan kang parang mingkuli syai'in saking skabiani suici-wici wa akrobalan luweh parek wa akroba lan luweh parek ila zakiri maring wong kang eling Allah ila zakiri maring wong kang eling Allah lahu iku tetep duwe zakir min nafsihi saking awak diwene zakir min haisul ijadu saking ing dalem sekirane mujudaken sapa mangkur lahu maring zakir wal ilmu lan ngawruhi wal ilmu lan ngawruhi bihi kelawan zakir wal masyiati lan zangkang ngersakaken wal masyiati lan zangkang ngersakaken fihi ing dalem zakir wal kudrati lan zat kang nguwasaaken wal kudrati lan zat kang kuwasa ta nguwasaaken wanta tebiru lan zat kang ngitik-ngitik niku ngrumat utawa didik padha mawon lagu maring zakir wal qiyamulan jumenengi alaihi ing atase zakir iku kholako nggese alaihi ngoten alaihi ut alaihi iku tetep ing atase zakir kholako maujudaken sapa al-mazkur al-khaliqata ing kedadian al-khaliqata ing kedadian sehingga falatal haku mengkau ora falatal haku mengkau ora ngekhai sopo mazkur hu ing mazkur falatal haku mengkau ora ngekhai hu ing mazkur apa awsafuha apa awsafuha pira-pira sifat khaliqah apa awsafuha pira-pira sifat khaliqah khaliqah kedadian ateges makhluk sing dimaujudna dening Gusti Allah lha ngaten lha makhluk niku toh ya duwe sifat-sifat ngaten nah sifat-sifat sing tumemplek nang nggone makhluk niku tentu ora layak ditemplek nang nggone zati al-mankur zati Gusti Allah dengan itu walayat mesti apa sifatul makhlukina bahwa hadirun ainan min haisul ijadu saking sekirane dadiaken lahu maring zakir wal ilmu lan ngawruhi falatal haku mongko orang ngekhai falatal haku mongko orang ngekhai hu ing mazkur apa awsofu ha bira-bira sifate kholikoh jadi makhluk sing diwujud atau makhluk sing digawe karo Gusti Allah
wal ilmu apa awsafuha pira-pira sifate khaliqah wa awjadah lan mujudahkan wa awjadah lan mawujudahkan sapa madhkur madhkur niku berarti Gusti Allah zat kang den tutur niku wau al-a'dada ing pira-pira wilangan al-a'dada ing pira-pira wilangan sehingga falatahsuru mongko ora karingkes para tahsuru mongko ora ngringkes ngeten fala tahsuru mongko ora ngringkes hu ing madhkur apa ma'aniha pira-pira perkara kang den kersakaken adat apa ma'aniha pira-pira perkara kang den kersakaken adat subhanahu wa ta'ala subhanahu manujaken sapa ingsun kelawan maha sucine Allah wa utai mazkur iku al-aliyu zat kang maha luhur al-kabiru tur zat kang maha agung intaha wis tutup apa dawuh kang tinutur intaha wis tutup apa kalamu syaikhi ngoten apa kalamu syaikhi dawuh Syekh Abil Abbasi rahimahullah apa kalamu syaikhi Abil Abbasi rahimahullah dawe Syekh Abil Abbas rahimahullah fi maknal maqami ing dalem perkara kang den karepaken maqam utawa derajat fi maknal maqami ing dalem perkara kang den karepaken derajat utawa maqam asalisu kang kaping telu fi asalisi ngeten asalisi kang kaping telu mimma qomati dzikri saking pira-pira derajate dzikir mimma qomati dzikri saking pira-pira derajate dzikir dadi derajate dzikir sing wingi nika yakni al ibadatu ma al khudur dadi wingi nika kan dzikir merupakan satu ibadah sing menurut tingkat-tingkatane dibagi dadi telu wingi nika. Dadi enek zikir ma'al ghaflah, ana zikir ma'al yaqdhah, ana zikir ma'al khudur ngaten. Ya iki derajat sing nomor 3. Mimma qomati dzikri saking pira-pira derajate utawa pangkate dzikir. Dawa utawi kalamu Syekh iku fi ghayatil husni. Iku fi ghayatil husni ing dalam katok-katoke bagus. Iku fi ghayatil husni ing dalam katok-katoke bagus. Wa tahqiqi lan nyatakan. Musyiran hale aweh isyarah ila tauhidil khawasi maring pira-pira wong kang maring nyuwijiaken pira-pira wong kang khusus nyuwijiaken pira-pira wong kang khusus min ahli hadzat tariqi saking ikilah saking wong kang ahli ikilah dalan saking wong kang ahli ikilah dalan sehingga fala yang bagi mengko ora sayukjo fala yang bagi mengko ora sayukjo apa ayas tab ada apa ayas tab ada yang to milang-milang aduh apa ayas tab anda yang to milang-milang adu sopo al-abdu kawulo sopo al-abdu kawulo al-wusula ing tumko al-wusula ing tumko ila hadal makomi maring ikilah derajat ila hadal makomi maring ikilah derajat al-karimi kamulio la derajat undi ngini kawulo jadi al-zikir
ma'al khudur ngaten. Bapak nopo nek kawula niku rumangsa adoh nek nggone Gusti Allah ngaten. Wusule niku adoh nek nggone Gusti Allah. Ing mongko Gusti Allah niku ora adoh ngaten. Jadi nalikane Kanjeng Nabi niku ditanggleti wonten salah setunggaling sahabat sing takon cara masalah Gusti Allah iku teng pundi. Jadi Gusti Allah niku luwih cedhek katimbang otot gulu iring. Jadi luwih cedhek katimbang otot gulu iring. Ila hadzal maqami al karimi sehingga falaisa mongko ora ana apa zalika falaisa mongko ora ana apa zalika mengkono-mengkono usul apa zalika mengkono-mengkono usul iku bi azizin iku bi azizin angel alal fattahi ing atase zat kang buka alal fattahi ing atase zat kang buka Al-alimi turkan mudane ni. Al-alimi turkan mudane ni. Lafa'alal abdi mengko iku ingatasi kawula. Fa'alal abdi mengko ingatasi iku kawula. Yo al-qiyamu utawi jumenengi. Al-qiyamu utawi jumenengi bi hakil asbabi kelawan hakil piro-piro sebab. Bi hakil asbabi kelawan piro-piro hakil sebab. Jadi napa sebabe wong niku gampang wusul nek nggone Gusti Allah dianggap cedhek aja milang-milang adoh wusul marang derajat sing luhur niki. Sebabe napa? Sebabe wong niku nek milang-milang adoh berarti wong niku kurang memperhatikan tentang sebab sing bisa ndadekno cedhek marang Gusti Allah dengan lah setengah saking nopo nggih niku wau khuduri ati. Dadi ati niku selalu nopo nggih eling selalu terisi penuh ngoten dengan eling Allah. Ping ini kok la wa minallahi taala lan iku saking Allah taala. Wa minallahi taala lan iku saking Allah taala raful hijabi. Raf'ul hijabi utawi ngilangi aling-aling. Raf'ul hijabi utawi ngilangi aling-aling. Memang hijab antarane makhluk karo Gusti Allah niku cara jawane ngoten cukup kandel ngoten. Cukup kandel. Nah, wong niku nek wis atine terpenuhi dengan eling Gusti Allah, dengan ijab niku akan semakin tipis. Lah nek semakin tipis wong niku akan merasakan napa wingi nika ketenangan atine, merasakan kenikmatan nalikane napa nggih cara kasarane bertakhotub omong-omongan karo Gusti Allah. Contone nek sing isih nika kaya contone Nabi Musa ngoten. Dadi Nabi Musa niku nalikane katimbalan wonten ing ngarsane Gusti Allah. Nalika Gusti Allah nimbali Nabi Musa nek nggone Gunung Sina tok nggone Turi Sina ngoten niku diceritakaken hijab antarané Gusti Allah lan Nabi Musa niku ijek ngoten ijek niku mestine nek totale ngoten lebih sak wonten ngoten diceritakno karo dawuh Kanjeng Nabi hijab antarané Gusti Allah lan Nabi Musa kali Gusti Allah niku ijek 70,000 tapi ketika iku mergo atine Nabi Musa iku terpenuhi dengan
napa terpenuhi dengan eling Allah dengan kayak-kayak Nabi Musa niku berhadapan langsung karo Gusti Allah sing tanpa aling-aling. Ngeten. Dan Kanjeng Nabi nalikane Isra Mi'raj lain ngeten. Hijabe Gusti Allah niku diilangi kabeh ngeten. Nek Kanjeng Nabi. Tapi Nabi Musa waktu niku krana atine niku wis dipenuhi napa nggih hudur hudur nggone Gusti Allah sehingga ngerasa nikmat. Sampai-sampai lho ngeten lho. Sampai-sampai Nabi Musa niku duweni kepinginan oleh tak khotob, oleh ngomong-ngomong karo Gusti Allah, oleh madhep karo Gusti Allah niku ojo sampai cepet-cepet selesai koyok-koyok Nabi Musa niku jadi berpisah karo Gusti Allah lho ngeten. Sehingga nalikane nak Gunung Sina niku kan mestine Nabi Musa niku dalam perjalanan tumuju nak gone Israel. Cara kasarane apa tilik kampung ngeten. Songko Madian di tengah perjalanan ditimbali karo Gusti Allah. Nah, nalika ditimbali karo Gusti Allah niku didawuhi ditakoni seolah-olah Nabi Musa niku duwe ini rasa nikmat ditimbali Gusti Allah ngadep nang Gusti Allah. Nalika ditakoni niku sampai-sampai gak sadar. Mesine ditakoni niku tengane Al-Qur'an niku wa man tilka bi yaminika ngoten. Apa Musa sing ana tangan tengenmu niku? Karo Nabi Musa dijawab qala ya asoya. Nek dijawab qala ya asoya ngoten tok mawon, to qala ya asoi. Dijawab ngoten tok kan barisan. Berarti omong-omongane karo Gusti Allah niku Nabi Musa wis rampung. Tapi Nabi Musa tidak menginginkan sesingkat iku. Akhirnya Nabi Musa niku nambah-nambahi keterangan. Qala ya asoya. Taqala ya asoi atawakka'u 'alaiha wa ushbiha 'ala ghanami wali fiha ma'arib ukhra. Jadi didawak-dawak nalung ngeten. I wong sing atine khudur niku hakikate nggih ngoten niku. Sehingga dek wingi nika wong sing kaya ngoten niku atine rasa kepenak madhep nang nggone Gusti Allah dengan raful hijabi utawi ngilangi aling-aling. Wa qala lan dawu sapa muallif radhiyallahu anhu wa min alamati mautil qalbi wa min alamati mautil qalbi lan iku setengah saking pira-pira tetengere matine ati lan iku setengah saking pira-pira tetengere matine ati antamul husni utawi ora anane susah. Adamul khusni utawi ora anane susah. Alama ingatasi ibadah. Alama ingatasi ibadah. Fanta kang pot. Apa ma? Fanta kang pot apa ma? Ka ing siro. Pot niku ateges kilangan. Kilangan ibadah. Okay. Kok orang duweni rasa susah. Orang duweni rasa susah niku berarti ni berarti antine mati. Awas. Ya eling-eling niku. Nggih. Okay. Kelangan ibadah niku malah alah keri jamaah. Biasa lho ngoten. Orang duweni rasa susah. Oh. Niku berarti antine setengah mati. Insyaallah. Nggih. Okay. Minal muwafiqati saking pira-pira minal
muafiqati saking pira-pira ngibadah kang nyocoki. Watarkun nadami lan tinggal getun. Dadi kelangan keapian. Ati ini ora ngerasa getun. Bebar pisan lho ngeten. Masyaallah. Nek kelangan duit 1000, nek golek sampai jeru-jeru buku, ngisar-ngisar buku di rongewe gak kaprah dengan, tapi nak kehilangan ibadah dengan. Orang susah beber pisan dengan. Bayu faku. Wayu fakulan den tulungi. Lan den tulungi. Lahu kedue mah. Minat taati ngene masyaallah, karo misale. Alama fataka minat taati. Minal muwafiqati saking pira-pira ibadah kang nyocoki, saking pira-pira ibadah kang nyocoki. Watarkin nadami lan tinggal getun. Lan tinggal getun alama ing atase perkara. Wana dimalan, wana damalan getun. Opok ngese. Wana dimalan getun. Opok kalbu. Alama ingatase perkara. Alama ingatasi perkara fa'alakan agawi. Fa'alakan agawi apa kolbu hu'ingma minazalati saking pira-pira keluputan. Minazalati saking pira-pira keluputan. Wa muktadu hadzal wujudi. Wa muktadu hadza ngeten. Wa muktadu hadza utawi patrapane ikilah tetenger utawi patrapane ikilah tetenger iku wujudul farohi ngose nggih iku wujudul farohi wujude bunga-bunga bima kelawan perkara yastahmilu kang agawe apa kalbu fihi ing dalem ma fihi ing dalem ma minat taati bayane saking pira-pira ngabekti. Wayu fakulan den tulungi apa ati lan den tulungi apa ati lahu maring ma min ijtina bil mahasi saking nyingkiri utawa ngedui pira-pira maksiat wasayiati lan pira-pira ngamal Allah wasayiati lan pira-pira ngamal Allah. Wakon jalan teman-teman teko fil khobari ing dalam siji hadis. Fil khobari ing dalam siji hadis. Men syaratuhu asanatuhu wasahat sayyi'atuhu fahuwa mu'minun. Man utawi sampane wong iku sarot lamun milang-milang kuse iku sarot lamun bungahaken iku sarot lamun bungahaken hu ing man apa hasanatuhu kebagusane man wasaat lan nusahaken artine milang-milang Allah wasaat lan nusahaken hu ing man
apa sayyi'atuhu keluputane man, oh fawa mongko utawi man, iku fawa mongko utawi, fawa mongko utawi man, iku mukminun wong kang iman, iku mukminun wong kang iman. La fa illam yakun mongko lamun ora ono sapa alabdu kawula, fa illam yakun mongko lamun ora ono sapa alabdu kawula bihadzal wasfi kelawan ikilah sifat, wa adamul husni lan ora anane susah to prihatin alama ing ngatasi amal fata kang pot apa man bu ingman wal wanadami lan getun alama ing ngatasi getun alama ing ngatasi perkara atakan teko apa ma bu ingman, oh fahuwa mongko utawi man, fahuwa mongko utawi man, iku maitul kolbi mati atine wa inna makana lan angin pestine ono apa zalika mengkono kanti nutul rupane adamul husni alama fatahu wan nadam alama ata niku iku ming koblu saking arah-arah iku ming koblu saking arah-arah sebabe anna a'malal abdi setuhune pira-pira ngamale kawula al hasanati kang bagus wasayyiati lan ono iku alamatane tetenger karone ala wujudi ridallahi taala ing atase wujude ridane Gusti Allah alal abdi ing atase kawula wa sukhtihi lan bendune Gusti Allah alaihi ing atase kawula. Jadi wujude perilaku apik, wujude perilaku elek niku termasuk dadi tanda. Tanda napa? Ridane Gusti Allah lan bendune Gusti Allah. Hidayahe Gusti Allah lan bendune Gusti Allah. Ridho niku gampangane hidayahe. Perlu kita syukur ketika kita niku bisa nindakaken ngamal apik, luweh-luweh ngamal apik sing istiqomah. Syukur banget dengan kados wingi nika kula unekne wong sing oleh hidayah Gusti Allah dengan itu benar-benar orang yang dipilih oleh Allah dengan yang dipilih oleh Allah. Jadi nglakoni apik lho niku lho. Kan dari sekian miliar orang yang ada di alam dunia niki ora kabeh dikei hidayah karo Gusti Allah. Utane kita niki perlu syukur banget ngeten. Syukur sing tenanan to ngeten. Son iso nindakaken ngamal apik ngeten iki lho syukur ngeten. Masyaallah ngeten. La faida faida wa faqo mengko tetkalane nyocoki kepada wafakot tetkalane nulungi sing dikarepno utawa nyocoki padha mawon sapa Allah taala Gusti Allah taala dawuh ing kawulane Allah abdahu ing kawulane Allah li sholihati maring pira-pira ngamalkan bagus oh sarro mongko bungahaken artine ndadekno semangat sarro mongko bungahaken hu ing abdahu hu ing abdahu ta hu ing abdu ngoten mawon nggih kene
Apa zalika mengkono-mengkono wafako. Jadi pitulungi Gusti Allah, hidayah Gusti Allah dengan dan sebab napa li anahu kronos dene wafako. Iku alamatun jadi tetenger, iku alamatun jadi tetenger ala ridohu ing atase ridane Gusti Allah, yakni hidayah Gusti Allah anhu saking abdu to abduhu. Jadi nek gak oleh ridane Gusti Allah. Contohnya kayak kowe mondok lah gambarane. Kowe mondok demi wong sak kampung gonmu dengan sing dikei kesempatan karo Gusti Allah mondok. Iku cara nek diitung piro dengan bandingno karo bocah-bocah enom sing kehidupane di kampung sana nggih sing ora mondok akeh endi lho ngeten lho niki nandhane nek kowe-kowe niku menjadi orang-orang yang terpilih oleh Allah dengan di kalangan omahmu kono mergo napa ya sing jelas mergo ditulungi oleh pitulungi Gusti Allah sehingga iso nindakaken ngamal sing hasanah ngamal sing bagus ngeten. Tapi kok kono kene nang pondok kene ya ijek dipitati neh lho ngeten. Di antara cah pondok iki sing sregep sapa lho ngeten. Jamaah sregep ngajine sregep apa-apane. Lho iki hidayahe luwih dhuwur maneh lho ngeten. Ana sing sregep turu nang pondok niku. Masyaallah. Ya wis oleh hidayah nek dibandingno nang kono omahe kono. Barang nang pondok kene lho. Barang berangkat nang pondok lah ora kene tok ya pondok endi wae lho ngoten. Ternyata sing sregep bangkong niku ya cek wakeh lho ngoten. Dadi hidayah Gusti Allah cek di napa nggih di princi-princi maneh lho ngoten. Masyaallah nggih. Iku alamatun dadi tetenger ana ridhohu ing atase ridane Allah anhu saking abdu. Wa gula balan ngelindih to ngalahaken. Hina idin ing dalem nalikane iki wafakol. Apa roja'uhu pengarep-arepe abdu. Apa roja'uhu pengarep-arepe abdu. Wa idza khazala. Wa idza khazala lan tetkalane ngasoraken sapa Gusti Allah. Wa idza khazala lan tetkalane ngasoraken sapa Allahu ing abdu. Wa lam ya'sim lan ora ngreksa sapa Gusti Allah. Wa lam ya'sim lan ora ngreksa sapa Gusti Allahu ing abdu. Sehingga fa'amila mongko nglakoni sapa abdu. Bil ma'asi kelawan piro-piro bil ma'asi kelawan piro-piro maksiat. Bil ma'asi kelawan piro-piro maksiat agawe utawa tumindak perkara sing dilarang Gusti Allah iku ma'asi. Sa'a mongko nusahakan ku ing abdu apa zalika mengkono-mengkono maasi wa ahzana lan tegese merihatinaken lan tegese merihatinaken apa zalik ku ing maasi li annahu kronos tune zalik iku alamatun dadi tetenger ala suhtihi ingatase benduni Allah ala suhtihi ingatase benduni Allah lewa gwala balan ngelindih sampo ngesi hina izin ing dalem nalikane iki-iki hina izin ing dalem nalikane iki-iki khodalahu walam yaksimhu apa khawfuhu wadini abdu
apa khaufuhu wedine abdu. Jadi sifat wedine niku malah justru ngalahaken. Artine tumindak mahasi niku dianggap perkara sing orang beratakan awae, alah wong kurmono wae lho ngaten. Alah kurmono wae lho ngaten. Jadi masyaallah. Jadi rasa wedine malah ilang lho ngaten. Lah nek wis ilang piye? Ndang rasa wedine karo pangeran wis ora ono. Artine semakin tipis, semakin tipis, semakin tipis. Nek wong niku maksiat, ya akhirnya malah cara apa nggih delurung. Delurung niku cara kasarane sengaja nglakoni maksiat. Bahkan dheweke niku ngerti nek perbuatan yang dilakoni niku jelas-jelas dilarang karo Gusti Allah. Ya mungkin karena sifat khaufi. Khaufi niku ilang. Maka perbuatan maksiat niku akan semakin menjadi-jadi lho ngeten. Gitu. Jadi perbuatan maksiat niku akhirnya malah menjadi-jadi. Kawitane cilik dianggap remeh. Muda gede dianggap remeh. Gede neh ya tetap dianggap remeh lho ngeten. Mergo apa nggih? Atine niku wis gak ana rasa wedi nang karo Gusti Allah. Ya dhewe ngene kok kula contohne lho ngeten lho. Iya kok sampai ono cah pondok ngendong lur. Niku lho kawitane piye niku kawitane? Mesti mungkin kawitane dari pandangan mata. Gambas-gambasan nek cara cah santri ngene. Gambas-gambasan kawitane lho. Dari gambas-gambasan niku akhirnya dari nek ciri wong Jawa niku dari mana datangnya. Nah, gitu. Lah ngene kawitane ono lho. Akhirnya sesuk wani lho wani. Wani piye? Ayo liburan, ayo ngelencer tak goncengno sepeda lho gitu. Tapi ya nek wis ngono kuwi aku duwe sepeda kok, aku nggo sepeda kok omah lho gitu. Sesing ngono pamane hati-hati sing nggo sepeda ayo aja tinggu gonceng-goncengno gitu. Masya Allah gitu. Kawitane ngono, tadi semakin luntur, semakin luntur, semakin luntur, akhirnya terjadi lho gitu. Masya Allah gitu. Lah ing mongko to ya nun sewu nggih anak niku nek wis dilahirno dari hubungan yang tidak halal nggih niku ngesakno anake. Tapi wakila ngeten nggih anak zina niku kan kula mireng keterangan nalika kula ngaji mbah Tim ya ngaji yang bodoh ngonten niku ngaji biasa ngonten niku mbak Tim niku nerangno mbak Tim yati anak dino niku ora iso mlebu swarga lho salahnya apa senajan ngamali api ora iso mlebu swarga apa gak ngesakno lho ngeten. Jadi notok notoke lho ngeten di antara neraka dan surga. Jadi ngerasakno kenikmatan sing hakiki ya gak iso. Mungkin ngerasakno siksa kubur, siksa neraka ya ora, lho ngoten. Iku nek ngamali ape, lho ngoten. Lah ing mongko nggih akeh-akeh niki dhewe batin. Anak zina niku suul khotimah, lho ngoten. Akeh-akeh anak zina niku suul khotimah. Contone, contoh kaya ana anak laki-laki yang dilahirkan dari perbuatan zina sing jenenge Musa. Musa sing terkenal dengan sebutan Musa Samiri. Ketika dibuang oleh ibune. Jadi anak yang dilahirkan itu dari hubungan di luar nikah. Kemudian cara ibune niku rumongso izin berbiaya anak niku dibuang. Maka ketika anak niku nangis dengan waktu niku menggetarkan arase Gusti Allah.
Terus akhirnya malaikat podo jaluk supaya anak sing dibuang niku tetap hidup di rumah. Akhirnya nopo, Gusti Allah merintah malaikat Jibril, anak niku dikongkon gowo malaikat Jibril, digowo nok gone dhuwur langit sejak bayi. Digowo rono dididik dengan pendidikan kelas syariat islami sing sempurna. Lah sing didik malaikat Jibril. Jadi cara dididik agama sing sempurna dengan karo malaikat Jibril. Barang anak niku wis dianggap cukup pendidikane lan umure wis adiwasa. Malaikat Jibril diperintahno karo Gusti Allah dikongkon balikno anak niku urip tok ngalam dunya. Apa yang terjadi? Cara cekake cerita ulam ora malah ngewangi perjuangane Nabi Musa, tapi malah ngerusak perjuangane Nabi Musa. Waktu semono lho padahal dididik oleh malaikat Jibril ngeten. Masyaallah ngeten. Dadi ngesakno ngeten lho. Mulane sing hati-hati banget. Sesampe santri niku duweni perilaku sing kaya mengkono iku lho ngeten. Pun niku contoh ngeten. Jadi khaufuhu jadi sifat wedine niku ngalahno perasaane, ngalahno atine. Warroja'u. Wesih warroja'u utawi pengarep-ngarep. Warroja'u utawi pengarep-ngarep iku ya palsu, nangekaken apa roja. Alal ijtihadi ing ngatasine nemen-nemeni. Alal ijtihadi ing ngatasine nemen-nemeni fi taati ing dalem taat. Wa laisa lan ora ana. Iku mimuktadahu saking patrapane roja. Iku mimuktadahu saking patrapane roja. Apa tarbuha tinggal to'an. Wa adamul husni lan ora anane susah. Alama ing atasi perkara fatakang pot apa mahu ing abdu minha saking to'an. Aminan krono ngeroso selamat. Aminan krono ngeroso selamat. Wagtiroron lan kebujuk. Wagtiroron lan kebujuk. Niki termasuk setengah saking tanda-tanda ini wong niku elek lho ngeten. Jadi wong niku elek ngeten. Mautil kolbi. Jadi malah cara kasarane atine niku kebujuk, kebujuke piye? Kebujuke ya mungkin dhewe niku memahami dawuh Gusti Allah tapi hanya sepotong dan ora ngerti sebab-sebabe ayat iku temurun kepriye lho ngaten. Contone kaya dene ayat innallaha ghafurur rahim. Alah kok nglakoni ngene wae kok maca istighfar iki dingepura karo pengiran lho. Berarti kebujuk karo innallaha ghafurur rahim. Ora kok kebujuk dhewe ora kok kebujuk. Tapi memahami ini niku sing kurang bener. Masyaallah. Jadi innallaha ghafurur rahim niku jadi ini napa niku memahami ini. Jadi kaya-kaya lho ngoten lho. Dhewe terpedaya. Alah ngerasa tetap selamat. Senajan nglakoni maksiat ngeten. Tone yang niku wau. Alah kok nek lahir ya tak rapi ngono wae lho ngeten. Masyaallah. Ya Karim. Wal khaufu utawi wedi ku ya pasunange angen apa khauf alal mubalaghati ing ngatasi banget-bangetaken. Fijetina bil ma'asi ing dalem. Mongko nek perasaan wedi niku hakikate lho ngene lho. Bisa napa nggih? Ati kita niki semangat-semangat piye? Fijetina bil ma'asi ing dalem ngeduhi pira-pira maksiat. Ing dalem ngeduhi pira-pira maksiat. Watar ngese.
walaisa wasayyiati wasayyiati lan pira-pira ngamal ala walaisa lan ora ana iku mimuktadahu saking pantrapane khauf iku mimuktadahu saking pantrapane khauf apa fa'luha apa fa'luha agawe ma'asi wasayyiat watarkun nadami lan tinggal getun watarkun nadami lan tinggal getun alaiha ingatasi ma'asi wal maksiat alaiha ingatasi tinggal ma'asi lan maksiat iyasan iyasan krono iyasan krono ngeroso pegot putus asa iyasan krono ngeroso pegot atau ngeroso putus asa wakonuton lan ngersulo wafil hadisi wafi hadisi Abdullah ibni Mas'udin wallahu a'lam al-fatihah.